Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora Ono apa-apa. kugeru. Kugeru. Oh iya, kugeru. Sampean pengen ngertes ana suarane manuk kugeru. Lah piye suarane? Kugeru kok. Kugeru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Iya. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijengleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi ya. Saben bengi timbange turu sore-sore. Ayo ndelok wayang dalange Bapak Cahya. Saya Pak. Saya moto kok moto Pak. Piye to, sae napa mata? Saya napa mboten Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggakan. Pinter cerdas sampean ya. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kutang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. Nggih. ATM ta semono ngerti ATM barang. Ayo. Terus ayo jajal. Yen memajang mongkara janur kuning tak kudangi Bapak Cahya sing bagus-bagus dhewe. Oa. Mek Bu ngono ya. Kuwi menek tengah ngawik sana koyo ngono. Apa cepet to? Ayo ngono Kula kuwi. ijek cah cilik lho Pak, duduk ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lah kuwi lho. Lah mendi Pak? Kuwi sebelah kanan. Goleki Pak. Kuwi lho kanan. Goleki Pak. Kanan. Iya Pak. Ah. Kembang goyang Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Heeh. Kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, apik jos. Kembang api. Heeh. Sok kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku. Aja. Mak nggih tenan sirahmu rusak kok. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang wetan gunung dipalarke wani. Palar niku apa, Pak? Rurung, delep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene yo. Yo pacitan sik. Yo. Goyang yo. Yo. Alah Gusti. Satrika nyuwun dolan apa mboten? Wun. Ayo, deblak unta, yo mano Pak, yo. Siap lho. Wah, sik bergas apik batune anyar. Ayo. Padake boneka mainan.